pasesen. Kula nglamar Lintang Asmara yang kula ditampa sampean dados pengiring. Aja kuatir. Yen sampean sing dipun tampa, kowe kudu melu karo aku. Kula dadi pengiring. Ana syaraté. Syaraté apa? Yen wis dadi bojone, aku melu gremeti. Pejenengan iku lho. Kok sampe naen. Ayo. Bapak mega sakti. Aku rumangsa kerasan cumondo ning papan kene kok Kakang. Apa meneh yen pendak ana sampean ning sisihku? Aku kepengin suwe banget cumondo ning padepokan kene. Kowe kerasan cumondo ing mega lamar. Heeh. Mumpung iku ana wektu kang longgar. Ayo bebarengan ngestoke dawuh Bapa mega sakti. Dogladen lah kridaning peperangan Belanda. Neng yen jotos aja tenan. Senajan musa kedeping moto anggonmu gegladen ora kidane peperangan. Yen ta sawang sanso dina wis ana undak-undakane, sanso dina wis katon cekat cakut tengginas trampil. Apa tenan? Kek tembunge sampean ki nyenyek. Kok nyenyek piye to Wulandari? Aku ki yen ajar olah beloro ki rumangsaku ora ana bener-bener. Wulandari. Olahmu anggonmu tandingan mau wah. Katon cokat cakut trengginas trampil. Pindaning sikatan senyamber walang. Senajan to pawakmu wong wadon. Takiren to ana bebaya senempuh marang kowe. Wis bisa njaga awakmu dhewe Wulandari. Umpama aku dikeroyok wong ngono aku mesti menang to kare. Yo kari ndelok kowe. Lah kok kari ndelok? Lah yen dikeroyok mesti wae. Yen to kowe trengginas Lantrambel tak kira kabeh musuhmu bakal bisa mbok kalahake Wulandari. Kabeh iki rak mergo sampean. Yen ora ana sampean sing mulang puro aku ning padepokan mega lamat kene dak kira aku ora bisa kaya ngene iki Kakang. Aku mung ngestokke dawuh Bapa mega sakti. Aku tinanggena supaya dadi ulah kidane peperangan karo kowe. Nah yen to bab ajujo kawijayan Wulandari, aku durung bisa nguntorake jalaran. Aku durung entuk dawuh Bapa Mega Sakti supaya lintri ajijo kawijayan kanggo kowe. Wis ora dadi apa. Nang ngene lho Kakang. Yen tak sawang, sampean iki murid sing paling suwe ning padepokan Mega Lamat kene. Nang aku kok ora tau ngerti sampean iki cedhak marang wanita. Wulandari,
Niate ngajiku ngangsu karo nimbo pangerten. Ana ngersane Bapak Mega Sakti kuwi kepengin golek tambahing pangerten kanggo undak-undakane ilmu. Yen to bab katresnan wis tak kiwaake Wulandari. Nanging yen nganti mengko kebablasen sampean ki ora duweni padian wanita, mesake aku karo sampean. Bapak Mega Sakti nate ngendika, judo rezeki pati kuwi Gusti sing mentokake. Anggon urip ing jagad ing Srawungan. Aku nduweni kapitayan, lamun to besok aku mesti bakal nduweni judo wanita. Nek apa bener to Kakang, yen ning Padepokan Mega Lamati nduweni wewaler antarane murid kelawan murid ki ora entuk andum katresnan. Kuwi pancen bener Wulandari. Pranatan ing Padepokan Mega Lamati siswa lan siswa ora kena sambung tresno. Kuwi dadi wewaler ing Padepokan Mega Lamati Wulandari. Sik to. Wiwit tembung mutarungake kok kenani bab katresnan. Engko gegek pendene katresnan Wulandari. Pancen bener ana ing Padepokan Mega Lamati kene ana sing nyocoki rasane ngatiku kok Kakang. Ana siswa apa wong liya sanjabane Mega Lamati? Ya kalebu siswa. Kalebu siswa yang Padepokan Mega Lamati. Oh. Wulandari. Ing papan kene sengono kuwi lanaku. Aku pengen mangerteni sapa to wong lanang sing bisa dadi gantilane atimu Wulandari. Yen aku kandha mengko sampean aja kaget ora entuk guyu. Ya. Ya. Tak turuti kabeh kekarepanmu Wulandari. Wong sing tak tresnani iki ora ana liya ya Kakang Purnomo dhewe. Guyu to? Mangkel aku yen kaya ngono. Pungkasaning tembung kok malah kaya mangkono Wulandari. Lah apa? Yen toke tresno karo aku ki pas. Tresno antarane siswa lan siswa yang Padepokan Mega Lamati. Tresno pas seduluran to Wulandari. Jan-jane aku ya kepengin dadi bojomu. Nanging yen pancen ing Padepokan Mega Lamati ana wewaler ora entuk andum katresnan, ya wis, sethithik mboko sethithik aku bakal nglalekke Kakang Purnomo. Yen kau mangkono kowe iki siswa sing mitudhawe ing Bapak Mega Sakti. Kowe lan aku aja nganti nerak wewaler ing Padepokan Mega Lamati. Mergo yen to kowe nerak wewaler ing Padepokan Mega Lamati, kowe lan aku mesti bakal nampa dukane Bapak Mega Sakti Wulandari. Aku arep nurut lawan Kakang Purnomo. Ayo mangkono. Wis saiki Kakang Purnomo tak anggap dadi sedulurku. Apa sing dikandhake Kakang Purnomo? Wulandari tetep bakal nurut. Pancen kowe mangkono. Ya kuwi sing tak karepake. Kowe lan aku seduluran wae sing prayoga. Ya Wulandari. Rasane sirahku ora ana udan ora ana angin. Banjur sapa sing kileng aku saka mburi kan? Wulandari. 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 Loh, sapa pawon iki? Gegladen ana sak njabaning Mega Lamati ning jebul
sak wis sing rampung nggonmu gegladen. Kowe ndiroso seneng karo Purnomo. Dadi sampean mau krungu? Aku krungu, rumangsa srek atiku. Mergo sing pernah tuwa ana ing paguron Megalamat iki sangkan pati ya aku. Kuwi aku ngerti. Lah banjur kok Kakang Purnomo tok antem nganti kaya ngono? Kowe ra klebu sedulurmu dhewe ana ing padepokan Megalamat kene, Kakang. Supaya pisah karo kowe. Yen wis pisah karo kowe, kowe gampang bisa ngladeni karo aku ning papan kene. Sik. Aku kok malah dadi bingung. Lerek-lereke tembunge sampean ki, aku bisa ngladeni sing tok karepke ki kaya ngopo, Kakang? Sing tak karepke aku seneng karo kowe, Wulandari. Sampean ki murid sing paling tuwa ana ing Megalamat. Kudune sampean ki ra ngerti wewalere bapa Mega Sakti. Yen antaraning murid kelawan murid ki ora entuk tumindak carem, Kakang. Aku wis ngerti. Kabeh sing diwelangake bapa Mega Sakti. Nanging bapa Mega Sakti aku bakal ngralekake. Yen wong wadon kudu jujur karo lanang. Bapa guru tak upamake wong sing tuwa. Aku abenono, Wulandari. Pancen bener yen wong wadon ki dadi jodhone wong lanang. Lah iya to. Nanging wanita ya ora mung Wulandari Kakang-kakang sakti. Ana ing padepokan Megalamat kene. Yo. Oke banget wanita. Coba sampean ki golek liyane Wulandari ra yo bisa to, Kakang. Sakjane sebenar jawabane ra Wulandari aku ora seneng karo kowe. Lah kok aneh. Wong aku wae bisa nampa yen murid ki ora entuk antuk katresnan. Oh, sampean malah ngono. Arep ngopo? Gandrung. Gandrung. Gandrung kuwi yen aku gendong. Yen aku muni gandrung ya ora ngerti. Thank you.
mbok-mbok sedulure tak sakane ora ngono. Mula kanthi ning papan kene sapa sing bakal tetulung karo kowe-kowe Wulandari. Lah kok koyo ngono to, Kakang? Apa itu mintamu mengko tak pradolke kelawan bapak. Aku ora wedi plak kok tak prawoso. Aku mau. Aku ora wedi plak. Jebul sampeyan Kakang Sangkan Pati. Tenane aku Purnomo. Kaget rasane atiku Kakang Sangkan Pati. Lagi wae aku gedeng karo Wulandari. Dumadan sampan nembileng aku saka mburi banjur mbradak karo Wulandari. Maka pren papan kene sampan arep prawoso karo Wulandari. Apa sing mbok karepake? Sing tak karepake aku seneng karo Wulandari Purnomo. Kakang Sangkan Pati. Yen to sampean lali tak elingake. Pranatan utawa waler ing padepan mega lamat. Siswa lan siswa ora kena sambung tresno. Sampean ki siswa ing padepan mega lamat. Ulan semono uga Wulandari. Gene kok malah sampean duwe gegayan sing kok mangkono Kakang Sangkan Pati. Purnomo. Sing ditembung kabeh siswa ora keneng padha seneng-seneng ki sapa? Bapa Mega Sakti. Bapa Mega Sakti panjen Bapa Mega Sakti ki menungso lumrah apa ora? Ya menungso lumrah kan. Lah kok manging jodone wong lanang karo wong wadon? Yen wong wadon wis pas kudu bojone wong lanang. Kakang Sangkan Pati? Piye? Jejering murid iki kudu mitudhawe bapa guru. Sampeyan yang sukaro nimba pangerten nang padepan Mega Lamat. Sampeyan kudune manut karo pranatan ing padepan Mega Lamat. Kejaba saka kuwi Kakang Sangkan Pati. Piye? Katresnane Kakang Sangkan Pati cetha ora ditampa karo Wulandari. Jagat iki digelar ombo. Akeh bocah wadon sakliyane Wulandari, boyong golek wanita sakliyane Wulandari Kakang Sangkan Pati. Purnomo. Aku wis ngerti yen jagat ramu sak godhong kelor. Akeh wong wadon nang rasane bisa nyocoki rasane atiku mung Wulandari. Nganti Wulandari ora bisa nampa kang gelem karo aku mergo kowe isih urip ana papan kene. Aku wis ngerti yen to Wulandari iki seneng karo kowe. Purnomo, eh? Sampeyan kok malah ngluputke Kakang Purnomo. Kakang Sangkan Pati. Piye Purnomo? Pancen sekawit Wulandari ini bakit tresno karo aku. Nanging dheweke tak wene pangerten. Banjur katresnane diwurungake. Jaran dhewe isih kepengang sutawruh ing padepan Mega Lamat. Kakang Sangkan Pati. Piye, Purnomo? Tresno ki paringaning Gusti garapaning ati. Bener. Tresno ki sipating adil lan suci. Adil ora kena dipeksa, sucine tuwa saka prentuling ati. Katresnan wis ditampik karo Wulandari. Kalau monto sampean urip bebarengan karo Wulandari, apa ya bisa nggayuh kamulyane wong bebrayan Kakang Sangkan Pati? Purnomo, santene atiku yen aku ora tuku Wulandari tak entengake patiku. Ning papan kene sapa sing dadi watu sandung aku tak singgir aku sekolah papan gini kurang. Sampan orang mundur soko pitutur. Orang mendong nanging malah sanson dodro. Kakang Sangkan Pati. Yen to kowe sing mbacut kepen duwe bojo karo Wulandari. Aku sing dadi watu sandung. Kowe dadi pepalangku. Aku sing ayo temu akhir papan kene. Jotos-jotosan tangan. Ayo, podo-podo mulai tone Mega Lamat. Kue dikurang aji jauh kami jayan. Sangkan Pati dikurang aji jauh kami jayan. Ayo, tentu aku ini papan ini. Kue itu aja Sangkan Pati. Kemelawannya tanganku ini bani siram rasi dan merapat. Tak sembah drama. Ayo, tentu aku. Iki dudu perkaramu. Iki perkarane Sangkan Pati lan Purnomo. Ayo suminggir wae sampe cawe-cawe babakan iki kowe. Aku ngerti. Yen kowe kabeh Sangkan Pati lan Joko Purnomo rebutaning wanita ing Wulandari. Ning mangerti yo kowe sak keloron lan kowe Joko Purnomo. Kabeh pawongan. Yen Wulandari kowe wis dadi pacang aku, ning dene kowe ngrebut antaraning Wulandari. Heh, pawongan. Aja delangap, delangap watu ngucap ning papan kene kowe. Nek yen ngucap kudu nganggo wadon.
kowe bisa dipacang karo Wulandari. Eh, wis mbok pikir kowe wong tuwa dipacang karo Wulandari. Apa kaya ngono? Murid oning mega sakti. Mong ora kepengin golek ilmu di meneng Samborno, ning kene kok kowe rebutan wong wanita. Ya Wulandari, apa kurang wanita? Aja anggere kowe gampang nyincengke lambe. Anggonku tandian karo Kakang Sangkan Patura mergo wong ayu, ora mergo Wulandari. Nah aku podo-podo sesempat depan mega lamat. Aku ngelengi tumindai Kakang Sangkan Pati, dewe tresno karo Wulandari. Nah yang dewe ora mendo, nah yang malah sanson dodro pawongan. Yen kaya ngono. Sopo sing menang? Antarane kowe sakloron lan aku kudu ndarbeki Wulandari. Loh, dadi penjalukmu kaya ngono. Kaya ngono. Warnomo? Eh, Kakang Sangkan. Ora usah melu-melu, bapak kan iki wong kowe tak singkir wis kok papan kene. Aja Kakang Sangkan. Ayo. Sangkan ayo. Ayo kene royo. Ayo dhisik. Depan mega lamat. Ora mundur sajangkah ngadepi kowe pawongan. Yen kaya ngono penjalukmu bakal tak udanani. Ayo, lakno dawane. Sangan Pati mung rebutan kue Wulandari. Apa kue lali? Yen kue mau prari kondisi kue pacang aku. Aku ora tepung karo kue. Kue ora tepung karo aku. Tenane sapa kue? Apa sedulurmu sak paguran tak patenani papan kene? Ojo, ojo. Kue aku bakal nurut apa sing dadi karepmu. Sing penting Kakang Purnomo lan uga Kakang Sangkan Pati ojo tak pateni. Aku bakal manut. Kowe gelem dadi darbekku. Dadi bojomu. Iya. Ya wis, ning Kakang Purnomo lan uga Kakang Sangkan Pati ditambani luwe dhisik mengko aku gelem dadi bojomu. Yen kaya ngono penjalukmu ora ndari bakal tak udane tak tambani sedulurmu sak keloro. Tutno wani karo aku. Aku ora bakal wani karo kowe. Tenane sapa kowe? Yen mengko aku wis ngerti karo kowe kabeh Wulandari dadi darbekmu aku ora bakal wani usuh karo kowe. Apa kowe nglilakno, Bromo? Aku wis ngakoni kalah karo kowe pawongan. Nanging yen to kowe duweni watak satriya, ayo buka ing sisingklon sapa sak tenaning kowe pawongan.
mangerti neno, aku Sanggan Pati lan Joko Pranowo mundhak dari papan kegladen menika Bapak Guru. Jebuling kaya ngono tumindakmu Sanggan Pati. Ning gini kowe tunggal ing sak peguron. Kowe wani nerake ngowaler ana ing mega lamat. Mangerti yo dhewe yen Wulandari ki sapa? Menika siswa panjenengan. Gini apa yo selengi? Jalanan kula meneng gadhe seneng kalih Wulandari. Nggih Bapak Guru, mbok menawi kula lepat kula nyuwun pangapunten Bapak Guru mega sakti. Nenggono tuh mindakmu bakal meksa Rudha Paksa malan Wulandari umpama ora ana Joko Pranowo bakal kelakon penjamah kawanitaning Wulandari. Bapak Guru Megasakti, tenaning kula menika kepengin bebrayan kalian Wulandari. Ngantos kula rikala semanten saben penjamah medharake sabda ilmu enggal kula menika ingkang kula gateken mboten wulang panjenengan. Nengi kula pandeng menika mung cukup Wulandari. Dados kula seneng kali Wulandari, Bapak Guru. Kok kaya ngene tembungmu, Sanggan Pati. Nalika kowe mbiyen teko ning padhepokan Megalamat, mung kepengin membo kawruh, kepengin bisa bela diri lan kanuragan, sampurnane aji kawijayan. Ndur kaya ngene cak-cak amu, luput tumrap ning padhepokan ning Megalamat. Riyin kula sampun ngendika yen kula menika nyuwun pangapunten dumateng Bapak Guru Megasakti. Lajeng pidana menawa badhe kula tampi sapa penjaran badhe dipaken pidana. Kuwi ngrakeni luput oning nang arepku. Upama kowe tak kapura, sak murimu mesti ke bahan lakoni maneh, Sanggan Pati. Yen kaya ngene, ora ana bumi sak pecak tumpah dalani oleh Megalamat. Angge mati kados pundi? Kula kasu pantos. Mundurakan wonten ing pagunan Megasakti. Wulandari lan kowe Pranowo. Kakang Sanggan Pati. Kabeh ngono wong tuwa sing luput, wong tuwa sing kleth. Sing gedhe pangaturamu sak keloron. Kakang Sanggan Pati. Ini ngarep sampean gugus kabeh ing tembungku. Mesti ora ana bak kedadan sing kok mangkene. Nang aku ra maido rasane atimu Kakang Sanggan Pati. Tak umpamake sampean wong turu. Yang sawising sampean tangi sokang gede turu banjur mangerteni kedadan sak tenane Kakang Sanggan Pati. Wulandari, aku njaluk pamit Wulandari. Kabeh pangestu mung sak kloron tak jaluk. Muga-muga lungaku saka Megalamat kene aku tetep papan panggonan sing apik ya. Ya Kakang Sanggan Pati. Semanten bapakku. Minggat kowe. Nuwun sewu Bapak Megasakti. Piye Joko Pranowo? Menapa saestu mboten wonten papunten kangge Kakang Sanggan Pati, Dok? Panjenengan ora ana pangapura tumpak ing Sanggan Pati. Yen kowe isih gelem dadi muridku, Joko Pranowo. Inggih kula, Bapak. Aja nganti tiru tumindake Sanggan Pati. Yo pernah sedulurmu murid ana ing padhepokan Megalamat. Panjenengan ampun waslan sumelang. Kula mboten badhe nulak sedaya tumindakipun Kakang Sanggan Pati, Bapak. Kaya ngono. Ora ketang apa diben sampurna aji kawijayanmu. Kowe kudu nglakoni topo rame suwene 40 dina, kira-kira saguh. Kangge nyampuraken aji kawijayan kula. Kula kedah nglampahi topong rame, Bu. Bener. Menawi menika sarana kangge nyampuraken aji kawijayan. Kula sagah nglampahi, Bu. Yen kaya ngono, Joko Pranowo, tindakno. Anggonmu topong rame. Pangestu panjenengan kula suwun kinaya obor ing lampah kula. Kula ngapunten. Wis krungu kabeh ngendikaning Bapak Ibu Sakti. Lakun jaluk pamit lah. Kau manggung, kau dipamit pokok. Lang gue, Wulandari. Gue rumung soluput oning padepokan Megalamat. Sing topong rame ki mung ora sebelum ya kakangmu Joko Pranowo. Gue kudu nindak lo,
topong rame patang puluh dino ning ora kena nyawiji karo Joko Purnomo. Mboten paring cecek. Ora iso. Lajeng kula sisih pundi? Kuwi lho susah blon kare. Kados nyaten. Kaya ngono. Nuwun tambahing pangestu niki. Tak pangestuni kula. Ora kita ngopo? Kuwi sih muridku kinasih Joko Purnomo lan Wulandari. Bapak sing bakal ngawat-ngawati karepku. Saiki wancine giler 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 sing padha turu wancine giler wancine nutat nututi darane nganti katok. Oh, sak puasin melok darane terus. Dek sore ngenes kok le aku. Perkara apa? Loprak ape talu kok ono gremes. Terus?
amane udane dadi ngono kancaku rak sing pandir sesuk bar sesuk ora arah ditekani ketoprak wong kentir. Lambemu mosok ya banjir. June lah nek udane sewengi upama kok. June manggonku kono emper bareng ana gremes kancaku boyongan kabeh. Ha iya. Toprak maine ning mantingan le rias ning barisan. Pengen selamat ben ora masuk angin yo. Sampean ngono nusupno awak sak awak. Heeh. Ora ketang senden gedhek. Wah ya Allah sing nonton ketoprak kok ana sing gaul barang ya. Gaule piye le? Lah iku rambuté disemir putih barang. Ora gaul iku. Apa iku? Wanen ngono. Eh wanen. Kowe kok muni wanen iku ora tuwa. Ning arep yo prawan mulus ngene are. Masa perawannya sak meniki mau maune tahu jadi perawan ngono. Ya nek gremes iku lumrah. Ning awak ben ora ketok mlepek utawa sumuk nek kemungkinan udan terus ora kebabe wis ditulak karo sing digawe kaya kok titen. Alah wong dhuwur kenteng iko lho le diunjali onder karo katrok. Endi? Iko dhuwur kenteng onder karo katrok iko nggo nulak udan. Lah ning kono nggo apa iko? Ora. Ya apa kok ning kono? Digondol tikus ngono. Tikus kene kok dombeler ya roh katoke murne kok seneng. Lho meh puji wong anjen sing lanang. Lah apa bojone kok ora seneng ki piye? Istri pendamping suami makanya harus disayangi. Betul. Wah, seneng ya main ning kene ya. Heeh. Heeh, ambune kok wangi-wangi iki apa? Ayo ya. Biasane ya minyak wangi. Sing kok kono wangi sing kene ambune kok mambundhok sapi aku. Kowe iki sing cetha ora mah aku nek ngendoke sapi. Ndok sapi ku yo tikak kandang sapi nek sing kok kono rak gandane arum wangi ki rak kamare manten. Manten. Manten anyar kok kamare ambune semruwo nggih Pak Bu nggih. Heeh. Heeh, gondo tendono. Ngono. Wah, ganda mawar iki lho. Heeh. Bau melati. Ngancen-ngancen anyar dak yo amprek wangi kamare gandane wangi-wangi somben nak nak telung taun kas. Piye? Kamare rak ra bau cendana. Lah bau apa? Bau ompol. Ompole anak. Eh iya lah nek wong urip wong mau masing digolek yo apa ora anak. Ha iya. Tok kancane takokno ora mobil ora. Tegal yo anake pira saiki ne ngono? Ngono ya. Heeh, mulane lakon iki engko apik lho ya. Lho kok ra apik? Lintang-lintangan bangsane dhuwur derajate. Kang Puji sanak turune dhuwur kabeh. Heeh. Heeh, geting aku mbek etek ngene lah lakon iki hari apik geting aku. Lah tek geting perkara dagelan kok kon metu nganti rino dak dagelan aku. Ya ora kok dagelan kok resula iki. Kesel ngono lho karek sing delok arep metu bolak-balik nek dikancani aku ya gelem pripun lur dulur penjol metu terus apa pisan mawon. Terus ngono ketoprake rampung liwat payah ora masalah. Ora apa-apa. Lah toprak iku dibarno jam setengah papat napa jam 7 rino. Nanggap dhewe aku e. Nanti jam 8 Rino aku dak kebo mangan karo. Karepe kepiye? Eh remuk njero ra ketara dak aku mbok kon nganti jam 8 pancene kowe sayang aku. Halo Nyai. Ben sayembara. Sayembarane. Sopo sing gelem balekno singel utawa blangkonku? Nek lanang tak aku sedulur Sinoroh Wadi. Nek wadi piye le? Sinoroh Wadi tegese tak aku sedulur sejati. Heeh. Nek wedok tak kon nukokno sate. Lho, ora disuwitani ngono kaya kaya ketoprak-ketoprak. Ora mundak kembar anak ngene iki rak miji. Heeh ngono. Mboten ding kula ora kulino mangan sate wedi. Sebab e nang sik anggo tak omongi. Lho, kowe iki ya. Waduh cantiknya deh. kaya manuhara ya. Iya, nek kono kaya manuhara bojomu. Dene ya, kaya manuk blekok. Nuk blekok mangan notoli pari terus bocah wedok kok dong hati-hati aku mboten kok nek perkara sate guyon. Lho sate ra doyan kowe wedi nek ndek penyakit darah tinggi marai penyakit stroke. Ora stroke iki cekre iku lho penyakit cendol. Iku lho stroke aku sing tak idam-idam Yuparsini kolutan ya. Iya yuk pas ini. Nak sate ini aku rawani biasanya tak nggawa lontong opor. Sing rene kok malah Yusih tok. Lah terus? Yusih yo nggawa lontong opor. Nah, Yusih ku masane inuk ning sempole cilik. Nak parsini ku lo sempole gedhe.
Lah nek arep mbok pangan, pangan sepole Parsini. Wedineh malah Parsini iku brutune nek jenggeng kaya jukung. Labemu kok. Pitike jago-jago babon-babon sing dibelah. Pitik. Mulane dasar bakule ya semok kayu laris rono rene. Kowe iki ndelok dagelan apa tukang syuting leh. Ayo ya ya. Yayak sing manis, aku ndek cilik ya ngene iki kaya kaya mbeleh. Bakon yayak. Oh, ya babangane metu angling gremo malah. Heeh. Oh, bakon lungguh ning isor emo. Wis minggen dhuwur karo mangan kerupuk ora buah. Oh, bakon buah iki piye bocah cilik kok. Ora masalah ben kok ngono ben cetha timbang parek-parek kene sekusekan ngono. Heeh. Ngene iki lho ngantene anyar Mbak Endang karo sing lanang Mas Sopo Keri nggih. Mas Ari. Ari. Heeh, ngene iki rak seminggu telung dina rak do kelancar ne. Kelancar lho. Bulan madu ane nggone pati ning ada. Terus ning luwes tuku sing wangi-wangi wong ngantene anyar. Heeh, terus tanggaku ana. Piye? Ngantene amoh. Amoh berarti wis suwe. Awak nganten lanange umur 80 taun, wedoke umur 75 taun. Ya kelancar ya bulan madu nek dina Senin karo Kamis ning ora ning luwes ora ning adale ning ndi? Puskesmas. iku preksa gawane mason terus. Ora apa-apa wong taun nom ya tuane ya disyukuri. Ngono. Kaya aku barang idak ya wis bejo kemayangan. Iso sampai seprene iki ya. Ya do dirasani sing senden gedhek ora banter lah aku ya krungu pengku kuping lintah. Lah ngrasani piye kono? Enjol kok ora kaya jaman 20 taun seprene ya awake kok sudo unine. Terus ora sudo Mbak anjen kula kuru. Sampeyan ora krungu kabarku piye? Aku jarak karo tengah taun seprene baru prasi mripati. Mripatmu kenapa? Diserang penyakit karak. Ora karak. Apa le? Karo. Ya inuk. Katarak. Nyawang kene kono kok ora cetha mulane wong kene aja ndek penyakit sing kaya kula tak sanggane nggih Pak nggih. Heeh, sangga dhewe. Nyawang jarak kene gedhe kok ora paham ngeres-ngenes aku nalika iku. Terus. Lajeng kula priksa teng kene Pak Dokter Heru spesialis mata. Terus. Doktere kok ngendika ngene le? Ngendikane piye? Wah, sayang seribu sayang Pak Penjol matanya sudah parah. Tidak ada obatnya, kemungkinan kecil bisa sembuh kalau dioperasi. Dokter ya bahasa Indonesia aku terus duduk prok. Terus ngoten niku engko se pinten nggih Pak aku ngono. Praktekno. Kowe ngenes ngono iku. Heeh, saking sore dokter ngono. Terus doktere wangsulan 8 juta sak warase rene ne. Ngono. Kayane dagilan kok gedhe kayane dokter. Ya jelas. Tak operasekno 8 juta iku lek aku ngetoprak 2 taun 16. Lah bener. Upama aku gawe man dhuwit 8 juta aku kuwatir nek mataku picak. Dak malah apik ana dagelan matane picak. Lho kowe iki apik lah. Dewekne roh kowe iki melok tangisan. Ora ngono critakno mataku kok aku mbok incek malah. Iku sejarahe ngono kok. Ning jelalah. Jelalah. Wong para sepuh sampun nate paring dawuh dari mripat iku ibarate jagat. Betul. Dhuwit kena digoleki aku ora nggawe manak perkara 8 yutane. Sing mbok mbohe mani. Sing tak getuni wong nak bar operasi durung waras lu sirikan akeh lele. Sirikane apa wae? Ora entuk turu mengurup diucek kena pego nangis ora kena nak bar operasi mripat. Apor wong wedok. Malah larangan. Aku mangan iwak kokali kae ora oleh nalika iku kok ngger dokter sing larang. Iwak kokali ora entuk tak pangan. Lah kudune kon goreng dhisik. Iya nek entuk iwak kokali langsung mut ae. Yo digoreng sik ben lagi dipangan. Alhamdulillah pandonga sampean sedaya lur saged saras. Heeh. Tak nggo nyawangi iso cetha. Iki bocah iki kabine kaose. Iki ngunir basa. Keren. Iku nguning emas. Iya. Iki kaos apa gendruwo ta? Iki kaos ireng wis tetoneh aku. Tak cilik-cilik do ngrasani kok. Ngrasani piye, Jon? Enjol kok ngono. Ayo kok saya tua kok saya kempromos. Masa ngono? Hari unine kok koyok sing nek tipinan kancane loga iku lho. Kaya sapa? Hari aku koyok Rapi Ahmad. Rapi Ahmad ganteng kowe. Aku tekat-tekatan kok, Le. Tekadmu piye? Timbang dadi dagelan ya ono yaene turu nurut-nurut. Ngolah ngaleh. Niku diteluk pae nggih. Lah rada rono. Anggir kono nggih. Iya, katoke apa diuculi darani kon nguyah napa. Ora. Wis ora apa-apa wong pinter. Ha iya. Heeh, Ngger. Aku wis mikir kok. Mikir perkara.
Iya, dagelan pati sing mati ora sithik, balane Pak Kabul sing mati ndak awan ya ora sithik. Nek pati kabeh iki akeh pira sing mati? Bodong, glinding, kecik, markom, sawo, gendut, kentut, ledeng, kelawar, sengor, peyok. Kundeng. Aku iki mbok piye bakal. Kowe ndang tepet nusul. Aja angger nak wong kene nanggap kutu prewak Kabul dagelane nak ra benjol dak mau nene. Lho, ora wis ana aku. Aku nggo apa nggo mancing boyo. Loro ati ah ngono kowe. Mulane aku saiki ngudi memani sing pati, sing jenenge latihan dadi dukun aku. Lho, dukun iki kudu kuat tirakat lho, Jon. Wis tak jajal aku ndek ngenane ya kuat. Poso sesasi poso ora moka. Wah, hebat nek ngono. Ora dek moka, Le. Sebab e mbok kon moka piye wong aku ora poso blas. Lho iku jenenge ya malah ra karu-karuan. Bakale tak meno. Ha lak ngono. Wis tuwa ngarah apa? Mulane dagelan tuwa kulino tirakat arep tutur-tutur. Tutur-tutur. Dadi nganten iku seneng ning aja seneng dadi manten. Sing dikarepno dadi manten seneng ning aja nganti seneng dadi nganten karepe piye? Aja bolak-balik sepisan kudu dadi kanggo sak teruse. Oh ngono. Oh ngantene ayu nek kono kipas-kipas mbak manten nek sampean kepengin di anak awake kuning ana resepe, Mbak. Resepe piye? Sombe nek kowe meteng 3 sasi nguntalo karbit 2 kilo. Lho lak malah bledos. Lho wong gedange remu-remu dikarbit ringah-ringah. Niku lak gedang. Ya, pokoke bocah metu apik, metu elik iku anu ora perkara le nyidam. Perkara apa? Pokoke adae bocah kebeneran. Ngono. Tanggaku dak ana pakane elik, tanggaku lho, Mbak. Iya. Mbuke elik. Anak-anak metu buari kaya Janaka. Lho, lak tuwipis ngono. Kaya wayang kulit. Oh iya metu Janaka. Kaya Janaka. Wong kandha iku ngono nine. Ngono. Nek sing ngadahi bocah kebeneran anake ya apik, mbok iku adahi bocah mbiyuh piye-piyen. Lah piye? Metu aku kok elik, mbok nek adahi bocah mbokku iku suwek rowak rawek. Ya ora kok apik elek iki wis anggone wong urip ning alam donya. Nek iku titipan. Nah, biasane ora kena dijaluk, ora kena dimoi. Ngono. Ana sing omah-omah nganti likuran taun ora duwe anak akeh. Ana. Ana sing rondo entuk Joko lagi 2 taune anak 6. Lho, leng lairno iki pira-pira? Pilihi tanggaku nek ora percaya kowe, sejarahe rak ngene. Sejarahe piye? Randane sadurunge dipek Joko wis nggawa anak dhewe 5. Lah terus dipek Joko 2 taun ditambah 1 berarti 5 karo 1 6 ngono. Sing 5 iki anak gawan. Gawane dadi total e wong iku nyawane bocah. Iya, bener kowe pinter kowe timbang wong edan. Nek ora pinter ya tak pinter-pinterno. Sebabe ben mundak ngono lho bayar aku. Kowe mundak kurang akeh apa piye dadi seniman ya kudangane wong tuamu ya wis cocok. Lah bapak ngudang aku ora mandi geting aku. Lah kok ora mandi? Pak era ngene biyen nalika aku jeplayon eling nganti sayahene kok le. Piye kudangane? Anakku penjol sing ganteng dhewe esuk gedhe kowe disenengi rakyat. Iki kudangan apik. Anakku penjol sing barik dhewe cung esuk gedhe kowe disenengi wong pirang-pirang. Apik ngono. Tak kira aku disenengi rakyat iku aku nyalon petinggi dadi petinggi kok ora ya. Lah terus? Ya ono yaene kok ajek dadi tontonan terus. Dadi apa? Dagelan ngene lho kok tak petak mati kengko malah. Kudune koyo sampean iki bersyukur senajan dagelan iso mbok nggo mulihno anakmu saiki anakmu lewe wis dadi bedan sing siji. Lah ngono wong anakku wedok. Lho, apa ra penak? Monggo ana tetembungan anak lanang iso mikul dhuwur mendem jero. Nek buktine nek koyo dina bodho. Heeh. Ngono ku mesti sing nyekar iku lumrahe anak lanang, anak wedok ora ana ning aran banget. Nah, terus ora bedane kaya aku, Pak, aku mbokku ora wis mati tahun 75 karo 86. Nah, terus dina becik ndek ngenane aku tilik. Tilik ning ndi? Ning terminal. Nek kuburan mati kok. Wong tuaku tak sekar le, tak gawakno kembang. Kembang apa? Kembang turi karo sambel kacang. Wah kok pecel iku. Oh nyekar kok kembang apa? Kembang kenongo karo kembang telaseh. Kembang kenongo. Ana jawabe kok. Jawabe piye? Apa donga-donga kanggone Pak Ustaz Pak Kiai wis tak lakono. Terus nganggo tata Jawa kembang tak butekno ben ngerti nak rundukan iki wong mati iki mau bar disekar karo warise ngono. Berarti kembang kenongo ya? Silone sedepet plek. Dongane piye? Bismillahirrahmanirrahim nate iso nyekar nganggo nyekar kembang kenongo. Terus kembang kenongo tumibeng bantola aku kirim donga para leluhur kita. Apik. Kang wis padha sumaring jaman Tepoloko. Bener. Aku arep ndang lunga ning omah ana sego. Lho, kok ngono? Lah bodo-bodo. Lah nek kembang telaseh. Bismillahirrahmanirrahim nate iso nyekar kanggo nyekar kembang telaseh. Bener. Kembang telaseh semeleh. Aku arep ndang mulah ning omah ana lodeh akeh.
nek kepedesan ngoe-ngoe, nek kurangan tanduk neh, wongi kuling nyawa nganti ngewek. Sing jenenge kembang kenongo dadi anak soleh iso kirim donga. Kembang kenongo wong mati sing dibutuhno mung donga. Nek kembang telaseh dinakno wong mati kudu paseh. Paseh. Ora ketak fatekah. Mulane siji-sijine kaya si anak iso ndongakno wong tuwa kanthi paseh kudu dipondhokno. Lah iya. Dicedhekno Pak Kiai. Aku bareng ndek cilik dak ya pondokan. Pondokan apa? Pondokan krai. Berambang barang nek kowe. Lah iku lho tegese nyedhak karo Pak Kiai kulino ngaji. Kaya mantene iki kepondokan kabeh lho. Lah iki ya nang dok padha. Lah kowe tau mondok ning Kemplak Kajen? Lah apa? Apa ning Soko Puluan? Liru. Gawe ro kowe le. Lho lah ning ndi? Ning gone tebu coklat. Lho kok tebu nak tebu ireng ana Jombang nak tebu coklat iku ndi? Tebu coklat iku ndi? Ya ya tebu ireng iku kok. Lho rak Jombang Jawa Timur kono. Jawa Timur. Adoh ya. Pirang tahun ning kono le? Wah, aku suwe kok. Entek engko pira karangan? Mondokku. Heeh. Mondokku sedilu lho telung dino. Pira entek? Entek 8 juta. Lah kok ngono? Iya. Lah mondoke nek ndi maksudane? Rumah sakit. Rak tunggale aku ngoperasekno mataku mau. Lambemu. Iku jenenge penyakit golek tamba. Ha iya. Sehat itu mahal harganya. Tidak ternilai. Mulane mumpung isih do sehat durung digapi penyakit, Pak Bu, sabumbarang kudu ngerti arah-arah. Contone ana. Contone kepiye? Ketuane ketoprak iki Pak Kabul iku umure pira dadal 83 taun kok cakrake jeh ngono. Lah iya. Munggah tonel kok celingkrik-celingkrik tanpa ana sing lanteng. Gandrung ledek mau metu pisanan suarane jek gali-gali. Sebabe mangane nganggo aturan umur semono kok ora duwe kolesterol. Malah ora duwe darah tinggi. Ora duwe asam urat. Asam urat ngono. Ora duwe gula. Ya ora duwe gula ora bakal wedang. Maksudnya ini penyakit gula, gula darah. Mangan sangan saiki anggere sing enak kok dampake elek ya. Berarti jamune sing anu ya. Mari mandi. Pak Kabul awet nom iku. Iya. Jamune terjamin kok, Le. Jamu kuku pima. Duh. Jamu apa? Pak Kabul ngasih awet nom iku. Jamune anggere ana tukang pijet wedok anyaran moro dhisik, Le. Dilulur-lulur dipijeti dadi lancar peredaran darah ngono. Ngono. Lah buktine. Sing mburi roke kok koyo penyanyi. Ayo ya. Ketok pantas biak-biak-biak mlakune. Ogak nyawer nduk kowe. Ora. Iya tur nuwun. Ayo ana wong wedok ayu-ayu ya aku ra kuat lah apa-apa. Lah kok arep apa nek ana wong wedok ayu-ayu? Ora kok engkel. Wong nek wis umur tuwek mambu penyakit kaya aku ngene iki paling-paling borong gawa ya Pak nggih. Gawa apa? Ngrepoti wong adus. Masa ya ngono. Tak kosoki kiwon oleh nengen iki. Terus tak kosoki tengen oleh nyiwon. Wis ape tak ketok tak buat ning kali lor ngono. Wah lak malah HP ben disosori bebek dikira tugelan kuto. Wih, dagelan tuwa kekeke. Toto sing apik. Lho aku iki apanane nek sing nom-nom ya mesem sebabe ponjo. Iya. Anak sing sepuh-sepuh umur swidak 70 mendhuwur ya bener kandhane penjol. Ngono. Rujak klopo krasa sepo kurang gula. Wong wis tuwa ngarah apa kudune sabar narima. Wah ngono ya. Nek nom ngono ya ana cewek do liwat kobuh ngene aku ya mak teratap. Lah apa? Kene ya kudu mah padha wae jegirat ngono. Saiki. Saiki mbek ditaboi dangdutan ora piye-piye. Taboi tayuban walang kekek ya ora lapo-lapo. Nggih Pak Dhe nggih. Lebih baik minum Baygon saya. Iya lah dak minum kowe. Dak ngombe Baygon. Ora iku mung guyon kok ngono. Wong aku dek mikir ngono-ngono ku ngopo le? Lah iso. Mikir anak karo putu karo buyut sok ben nak menawa menangi. Oh lho, kowe lha kok mboken menangi piye aku tau dikandani wong tuwa. Wong tuwa kandhane kepiye? Are wong urip iku nak kadang kala ngipi ditemoni dipethuki wong mati are wis cerak ape dijak. Kowe tau dipethuki sapa ngipimu? Dik nganane poso nengan-nengahi mas aku digeret-geret Pak Karsono. Terus ape bodo rumah saku aku diawe-awe kunting. Terus iki ngenane iki bar yaya rumah saku aku diglandang-glandang peyok. Terus iki piye aku? Kowe ape tijak mati menawa? Aku nak mati gledak ngono ning alam kubur iku arep didangu sarekat iku ya Le. Ora sarekat. Iku lho sing bayang. Iku lho malaikat. Monggo pitakon kubur nak jawab aku kliru arep digodho memet iku. Wah digodho malaikat tenan. Aku sok mbek ndak dadi glepung ya. Mbekmu ya ora.
Mbek ngono ape tak akal ah. Pileh mung ngapa. Nek aku wis lara nemen anak putuku tak klumpuk notor tak weling. Welinge. Nduk, Le, nek aku dhewe putu lanang aku semben mati klithak buntel mori amoh anjir. Lho karepe ben ning alam kubur aku ora didangu malaikat mung anak salah aku jawab dikutuk memet. Aku ben diliwati bloko dikira aku mayit kawak. Malaikat tetep ngerti. Mbak anyar mbak kawake. Ngerti. Nek ngono ya penyes Pak Mudin nggonku aku. Lho carane? Nek dipendem tak kon nguwari HP nek didangu aku kliru leh kun jawab utawa lali jawabane takon SMS. Lambemu wong mati kok ora digawani HP, duit ora kira. Ning mori 11 utawa 9 meter ya. Ha iso. Ngono tek do gawe omah tingkat nggo apa e, Pak? Nggo apa? Ngono kate do tuku Tegal sawah jembar-jembar nggih napa? Nggo apa ngeselno wong? Mobil kok celirit-celirit apa iku rupane silver ngono ku lungguh apa? Terus? Mbok kene nggo nyawer aku. Lah kok do mau njaluk saweran ora usah kok ngono. Ngamal sedekah. Ngono. Jare wong ngamal iku padha karo wong nandur. Ngalam donya iku lahane akhirat biyen. Ngono. Nek tanduramu nek kene apik undu-unduane sok ben bakal apik. Ngono ya. Sapa sing nyawer 1000 sok ben undu-unduane 700.000. Lho, kowe kok mbakakan mok. Lah nek nyawere 10.000. Ya tikel ping 700 mbok notal iku dak nggowo kalkulator rapi ya, Cak. Upama ana pitakon kubur ngono kowe ngerti apa ora? Iya nggih kok saya ndredeg aku nak nambok warai sok ben aku mlaku dhisik piye. Tak waraike kok kono. Heeh le wong pancene kowe jare unine tau mondok ngono. Lho iya ta. Ndredeg ya kok capek wong nek njero cempuri. Kowe malah aja gemeter kaya ngono. Lho kok ndredeg ngene wis kok kowe kok aku gumun kowe ya. Kowe kok melolok iku lha. Jal, non, kowe dakel gek awan mau nggo pojok kono. Saiki apik pojok kene. Lah ndek awan piye pojok kono glendang iku lan nek kene menawa ana wong ngamuk aku. Ora, sing mbok maksudno iki piye? Ya nek menawa diwelasi sanak sedulur. Ngono. Dagelan ora kok ngrekes ning pendorong utawa pembakar semangat. Wah, betul. Sesuk nimbal kok le ketoprak iki. Nimbale ning ndi? Karangrawa kono lho nganguk sedake kali gedhe. Takar 12. Bar iku mburine nah ning Biteng kono 23. Lho ning Sengkalang cedake gabus 24. Ketoprak ora leren blas kok Pak mbike jari awan-awan mepe gaplek. Terus hari ketoprak bakaran banjal kanu balane tuwek-tuwek. Sing kandha sapa? Ning mbik ngono ya sing kandha ya ana. Terus sing juwana numpak sepur karepe ya sing kandha ngono tak dongakno cangkeme ajur. Ora sing nanggap cahya muda muga-muga makmur. Dalak ngono. Sing mar sing glemir sani nganti sayahne ya panjang umur. Amin. Bae ketoprak tarik-tarik marek-marek ora leren duitku kok ora nglumpuk blas ya ya. Lho mbok go apa? Ya tak celangi atang nggo gawe omah-omahku saiki tak tingkat tek. Hebat ngono kok. Sing dhuwur ora tak nggoni kok, Mbul. Lho, mbok nggoni apa? Tinggoni manuk dara. Iku jenenge pagupon omah manuk ah. Alah aku tek gawe omah tek tingkat-tingkatan upamane aku ngerti dadi dagelan laris ngono geton aku gawe omah. Lho atek ngono. Wong omah tak gawe dadi ya ora tak tuturu tek. Iya. Aku ora tau turu omah kok, Mbul. Turu ndi? Turu bale turu omah mundak glundung. Iya, pikir kok timbang wong edan tetep turu ning bale. Ikulah Pak aku kabul barang tua-tua kadek ya kuat duwe truk. Heeh. Tonel WE gamelan WE ketoprak kabeh WE kabeh wong wis ora nguliahno bocah. Heeh. Iya ya pandiran ya ora sithik. Mongko ndek ape bodoh iku aku moro jawab tak nggo tuku setrup ae ono dhuwit mek 20 juta kok njel ngono. Heeh terus. Bar bodoh nengane iki sawal kok nekakno trek rego 120 juta. Dhuwit kon ndi ya le menawa kok dhuwit ning marani pandiran ngono iku diklumpukno. Lah kowe ya melu marani. Ya ora wong aku ora ketuane kok. Ngono. Iya umur kanugrahan lho nak Pak Kabul perkara trek ora gumun aku. Ora gumun. Wong sehat kok ora nontek ya ngono ya ini. Ha iya. Ngene iki ora turu iku lho gemlunung karo kemul sarung. Heeh. Dirubung rengit ketok emang wong. Wong wis tuwa kok. Ya ora panjenengan nggone kono kandange rengit. Sajane kaya Mbah Kabul karo sampean ki tuwa ngendi? Ya tuwa kono aku 83 aku 56 kok, Ger. Ngono ya. Aku iki janda apa? Aku ketok tuwa ora tuwa kebrangas ah. Lho. Kok kena gelem menyadari kaya ngono ku. Lah kan duit-duwe mangan sarwa enak kok iso
berangkat sih bi ya. Yo mikir sing aneh-aneh ah. Saya buat pikir apa? Mikir sawaneh nakno kanoman kulinane mabuk tawur-tawuran ngoten iku mboten becik. Eh wong tua-tua zaman biyen dhewe tanggung jawab merdekake negara, bocah nom-nom saiki uga dhewe tanggung jawab ngiseni kamardikaning praja. Dadi negara sing wis merdeka taun 1945 nganti saene. Aja diseni wong tukaran, Pak. Ora apik. Aja diseni mabuk-mabukan, Mas. Ayo diseni pembangunan. Semaksimal mungkin buktine pembangunan kene maju. Ratan jero-jero kaya wis dicor. Dicor. Sing ratan jaba ya wis dialus aspal. Kadang korone sing grujal-grujal bakale ya dipikir ngono. Ngono ya. Rakyat ya melu membakar semangat. Desa ketok abyur mbike plosok ya kaya kutho ya ngger-ngger. Lah sing ngono sayange piye? Sing delok ya akeh desane ya abyur kaya kutho ning percaya. Ning saweran kok resik ora ono. Engko kok terus embak boyane lah. Nek menawa kono arep nyawer engkok jol. Unine ngene. Aku mah aku nek tayuban senengane wong tuwa-tuwa. Mau nek keroncong mundak kaya buwel jinah dangdut kaya Bang Haji Roma Irama ya. Betul. Kita sedak wah. Nyanyian garingane ngono karepe ngono. Kowe bisa. Mulane kowe sing nyanyi aku sing senggale dagelan tuwek trimo mburi. Lagune Bang Haji Roma Irama. Betul. Judule Mirasantika. Ya sotak aku. Sing ngene kae. Sing piye le? Aku sing nyanyi sampean. Yeah. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya ya ya. Sing alus ah. Alus kok semene iki ayakane sepira cah? Suarane vokale sing alus. Polireh to? Matno. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Tau edan. Ya ya ya. Ya ya. Ya. Sebelum aku tahu kok akan merusak jiwaku. Ajar yalah. Oh oh. Oh oh. Sebelum aku tahu kok akan menghancurkan hidupku. Cokor. Sekarang tak mau pecak sirahmu. Loh. Ku tak mau tak. Wah, langga mangel, gending jawa angel, dangdut angel. Kandane sing paling gampang wong ngamuk karo mah itu. Ku tak mau tak. Minuman keras es batu. Go nyeprot sirahmu. Penjel. Ngono kok ra iso miras. Eling aku le. Eling. Minuman keras rasmi. Rasmi ku mbok dem kok. Lho, tak balik, aku tau ra tak balik gosong kok. Yo mbanggep tempe piye gorengan. Heeh, yagane kok anu ya betah melek ya. Lah iso panggonane kepenak. Nggone kepenak ana udan nang mikir ngembes. Mbak Eko lo kok ilir-ilir terus gak sumuk mbak sampean. Nek sing tak pikir ora sing ilir-ilir. Apane le? Lah iku delok dagelan susah ra karuane le iso nggo wangket mau kok iso. Sampeyan iku nonton dagelan apa ngenes dulur mape operasi? Ape sanggo wong mbok jak mbok celok ning ndi anyah aku? Ora kowe. Sopo? Iki anake. Anake dititipno dagelan mbok ndelok dhewe. Ha iya. Ya ger ya. Ma iya bareng kursine longgar. Heeh. Penontone mung sak madya. Lah, luweh-luweh papan pinaraan sing dilinggihno kursi ora bokong tok. Apa ae? Iku sikil-sikile do mangkring. Malah genah unine. Ah iya kepenak. Lah sing kono ya ngono kok. Piye sing kono? Tak delok jarak jauh ah. Lah sing kono ben paham unine. Jajal mbok mrono. Pojok kene dadi rene aku. Wah, sindene loro kok. Ah iya. Ayu-ayu. Suarane yo galik-galik. Sinden apik iku regane larang ya. Ngono ya. Parikane dasare temonjo. Parikane piye sinten? Laku dhisik ra ngenteni. Digawe becik ra niteni. Lunga tayu tuku katrok. Terus wong iku nganti mlongo. Iki ya padha ae kok le nyonggone. Lah iya. Nyonggo dhuwit. Jonggo wong. Gandang budak lane nggih. Nek dagelane mbok gak kon gandang aku mboboti kowe. Piye kan? Panjakku gugahno. Terus aku tak gendeng kok kene, ngono. Ndelik ning kono apa ndelik ning kene. Le, piye-piye? Tayubno wong iki ngantenan semoyo jodoh, Le. Oke, monggo kanca-kanca pradonga, musisi-musisi cahya muda persiapan niki gendenge tayub semoyo ketemu jodoh kagem bapak-bapak tamu undangan.
Oke, Pak Miarso. Pinanganten kekale. Ngono ya, Kak. Mantene. Mbak Endang karo Mas Ari. Dua mempelene, monggo diaturi semoyo ketemu jodoh. Tak marani ledek aku. Heh. Kok ketileng Mbak Sulas. Sing apik endi? Iki apik kabeh padha wae kok lek. Besok kapan aja kesusu mong tansah semaya aku durung rujuk njaluk apa ya dek ya aja mong semaya. Apa baik yang lahan pangan kopen mas iku wes mesti mukti mayu patang kowe bekti aku bekti mrecan dang yo ketong raya jalan besok kapan sayang aja semaya jan aku durung rujuk dalok apa aya jan mbok iya sing prasaja patang kowe nyambadani apa mangan lawuh apa paling penak paling penak nikah entuk sapa yen entuk prawan pancene kebeneran rupa lumayan dasar weton pondokan yen salah setitik ora gampang nesunan itulah istri teladan paling enak paling enak mangan lawuh apa kowe nggugu aku dik paling enak mangan sate bluro paling enak paling penak ning kahen tok sapa kowe gugu aku nduk paling penak nikahin tok Joko Terima kasih.
kawan apa randa. Aduh wahi sing penting jodone Jaka paduda. Aduh wahi pokoknya jodone. Apa neng yuk? Sing ling nonton ngarep karo wong Andri ngono entuk prioritas. Heeh. Uh-uh. Tak undali sampur mundut napa Mbak? Anu Mbok De. Caping gunung ngene. Caping gunung. Wong guyu ngono caping gunung. Kowe iki nang omong aja genah. Wong mbok takoni guyu tak ngono kok. Guyu kemekelen ngono kok. Sing ngomong ora kene. Sopo? Liyane kene. Ayo caping gunung ditarik. Caben bengi nyawang konang senggak ile timbang turu sore ayo nginceng tanggane ayo aku melok saiki malah ngerusak aja-aja yang memajang mau nganggo janor kuning liwat entok oleh gembrutuk iki masa kembang wae watan gunung cepita Pacitan aku kerupuk kuping krungu ngono salah ya budek kowe sarwi